Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sudin, nanti mereka. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا آمين يا رب العالمين. Para jamaah pengawasan malam Ahad ingkang mugi-mugi dipun tresnani dening Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma amin. Ingkang sepisan monggo tansah munjulaken raos syukur kita dhateng Allah Subhanahu wa taala amargi wonten ing dalu punika kita taksih dipun paringi kesempatan saking Allah Subhanahu wa taala untuk menggenapi ibadah-ibadah kita kagem sangu mengke wonten ing dinten kiamat, suatu hari yang tanpa batas, duwi boten wonten watese, namine dinten kiamat, yaumul kiamat. Menawi teng donya paling nggih 60 tahun 70 tahun yen nyandak sama iko niku kados riyen nggih jamane mbah-mbah riyen tiyang yuswa sang dosa tasih kathah sakniki umur 60 tahun ngoten niku sing stroke pun kathah sih. 50 tahun ngoten niku pun kraos padha lumrah wae. Kula sing umure 17 ya niki nggih ning awas. Roket-roket robot. 17 patah. Jadi masukin sami. 17 luwih saiki gitu. Maka itu harus kita syukuri. Kita mau ada di tempat yang mulia ini pun kita syukuri. Karena kemuliaan seseorang itu kan tergantung tempatnya. Tergantung tempatnya. Tiang sholat teng Mekah, Masjidil Haram, kalih tiang sholat teng masjid nilainya beda 10.000 nih. Datang mriki 17 ning omah siji gitu beda karena perbedaan tempat. Allah menciptakan bumi ini kan wadah mriki Tegalan mriku Balai Desa mriku kantor mriku gitu TK mriku mungkin kula sawah gitu kata tapi sing paling mulya masjid. Kalau kita ingin mulia,
di masjid. Karena ada irtibatul makan, wonten keterkaitan panggonan. Seperti keterkaitan seseorang dengan Al-Qur'an. Kenapa Nabi Muhammad niki dadi nabi kang paling mulya? Amargi diturunkan kepadanya Al-Qur'an. Kenapa malam Lailatul Qadar itu menjadi malam yang paling mulia? Karena pada malam itu diturunkan Al-Qur'an. Kenapa malaikat Jibril itu menjadi punggawane, ketuane para malaikat ingkang cacahe boten saged kaitung? Karena beliau Jibril itu menurunkan Al-Qur'an kepada Nabi Muhammad. Kenapa rumah yang dibacakan Al-Qur'an itu akan dikelilingi oleh malaikat dan dijauhi oleh setan? Karena dibacakan Al-Qur'an. Sama keterkaitan kemuliaan seseorang itu bisa dikaitkan dengan orang lain atau tempat lain. Ketika kita berada di masjid, tempat yang paling mulia di muka bumi, maka kita pun akan menjadi mulia. Sholawat, mugi salam, mugi Allah tansah paring kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para sami Kanjeng Rasul niku nate dawuh, "Qul amantu billahi sumastaqim." He wong kang padha iman, ucapno aku iman karo Gusti Allah, bar kuwi istiqomah. Ucapkanlah saya beriman kepada Allah, lalu istiqomahlah. Kenapa kita disuruh istiqomah di dalam mengucapkan la ilaha illallah? Karena orang yang istiqomah melafalkan la ilaha illallah akan husnul khotimah. Karena seseorang itu akan diwafatkan oleh Allah dengan mengucapkan kata-kata yang sering dia ucapkan. Sing biasa nih maca la ilaha illallah, ketika meninggal dia mengucapkan la ilaha illallah. Ketika hidupnya sering muring-muring, karung hati orang ini, gitu. Sing biasane atine niku ndongkol wae. Arep mati ki atine ya ndongkol. Sing biasane wajahe besemut, terus besemut. Napa besemut niku? Merengut. Mungkin tiyang niku matine ya merengut. Ojo-ojo malah mincor. Karena seseorang itu akan meninggal sesuai dengan apa yang biasa dia lakukan. Maka Rasulullah itu ibadahlah kepada Allah, berimanlah kepada Allah, sholato istiqomah, supaya nopo mengke mati dalam keadaan husnul khotimah. Innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu tatanazzalu 'alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Ayat Fusilat 3 doso. Sak temene wong kang padha ngucapake Gusti Allah ki Gustiku, Allah ki Gustiku, Allah ki sing tak ibadahi, Allah ki sing tak sembah, Allah ki sing tak turuti pangendikane. Perintahe Allah ki sing tak laksanake, larangane Allah ki sing tak doi. Sumastaqamu mongkon nuli istiqomah ajeg panggah tetep boten
boten owah-owah anggenipun nglampahi perintah ngedohi larangan, tatanazzalu alaihimul malaikat, mongko wong kaya ngono kuwi mau bakal direksa dening para malaikat. Sing jaga sinten? Malaikat. Yen sing jaga niku babin kamtipmas, saged mawon lengah gitu. Yen sing jaga bangser kadang-kadang ngantuk barang wedi. Bangser kadang-kadang ngantuk barang. Gitu. Tapi sing jaga niku malaikat. Boten bakal malaikat niku ngantuk, boten bakal luwe, boten bakal ngelak, boten bakal lerem wudut riyin. Niku malaikat. Yen malaikat niku dipun dawuhi Allah jogonen, ya malaikat niku namung jogo tok, kerjane namung jogo tok. Amargi malaikat niku boten nggadahi nafsu, la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Malaikat niku boten bakal nyidrani Allah, boten bakal menentang Allah, boten bakal maksiat dhateng Allah. Wa yaf'aluna lan lakoni ma apa wae yu'marun kang diperintahaken dening Allah. Allah dawuh jogone niki Mas Toyo, jogone niki Mas Udin, jogone niki Mas Agus. Malaikat niku ora iso didhawuhi saking awal didhawuhi dumugi dina kiamat mung jaga. Nah, tatanazzalu alaihul malaikah alla takhafu, maka dari itu kata Allah, amarga aku wis perintah karo malaikat kon jaga sliramu, kowe aja wedi karo sapa wae. Kowe aja wedi keblasuk, aja wedi kesasar. Kowe aja wedi didolimi karo wong. Amarga sampun dijaga dening malaikat. Allah takhafu kata Allah. Wis aja wedi, aja khawatir terhadap sesuatu yang akan terjadi. Sesuk mboten wedi. Aku sesuk iso mangan ora, mboten sak wedi. Aku sesuk duwe pekerjaan ora, mboten sak wedi. Aku sesuk dinakali karo kancaku ora, mboten sak wedi. Allah takhafu. Jangan pernah merasa takut dengan sesuatu yang akan terjadi dalam bentuk apapun. Ketika nopo iman tur istiqomah, amargi sing jaga malai Allah takhafu. Boten iki boten sah wedi, boten sah ajrih, boten sah khawatir. Iku bojoku direbut karo mantane kae, boten sah wedi. Allah takhafu gitu. Wala tahzanu lan ojo sedih, jangan bersedih. Orang yang beriman itu sangat sulit bersedih. Tiang itu menawi imane sampun kiat, tiang niku menawi imane sampun kiat, tondo-tondone nopo? Boten gampang wedi, boten gampang sedih. Kenapa kok boten sedih? Yakin sesuatu yang terjadi dalam diri kita itu adalah kebaikan Allah. Kenapa? Karena kita beriman kepada Allah. Boten mungkin Gusti Allah niku ngani nyoyo marang wong kang nggadahi iman. Walaupun kadang-kadang awake dhewe boten ngerti yen niku kita saenan, kita anggap Allah sehingga awake dhewe sedih. Kenapa? Karena kita nggak tahu di balik apa yang Allah tentukan, yang Allah takdirkan untuk kita itu apa, sehingga awake dhewe sering sedih. Padahal menawi ngerti sejatine kan kedadian niku napa, mesti awake dhewe niku guyu, mesem. Kenapa? Karena orang yang beriman itu tidak akan pernah didolimi dening Gusti Allah. Wa
wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Lan tiyang ingkang iman lan istiqomah niku mesti bakal mlebu swarga. Terus jazakallahu khair. Mesti mlebu swarga. Kenapa? Karena tiang yang istiqomah itu dia tetap melaksanakan perintah Allah lan ngedoi larangan sampai ketika dia meninggal dunia. Itu yang disebut dengan husnul khotimah. Makanya Allah Kanjeng Rasul itu dawuh, man akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Sinten mawon ingkang hidup akhir hidupnya mengucapkan la ilaha illallah pasti masuk surga. Lah wong sing saged ngucapaken la ilaha illallah niku inggih punika tiyang ingkang istiqomah. Nah, rawusane jadi kunci niku apa? Istiqomah. Lho, kula niku ben dinten salat jamaah. Kula niku ben dinten ngaji. Kula niku ben dinten sedekah. Kula niku ben dinten damel kesaenan. Setiap hari saya itu mengabdi kepada Allah melalui suami saya dengan masak, nyapu, mbah-mbah, ngepel, nyetrika, gegere bojone. Napa mungkin kula niku nanti meninggal dalam keadaan suul khotimah? Mungkin mawon. Kenapa? Karena kita tidak istiqomah. Kita tidak istiqomah. Istiqomah niku napa? Senantiasa menjaga apa yang kita lakukan itu sesuai dengan perintahipun Gusti Allah. Amargi wonten tiyang niku coba Allah tak nyicipi raketang sak sloki. Napa sak sloki? Sak nopo sloki? Sak gelas cilik niku lho, gitu. Jajal tak nyicipi. Oh, apa kuwi? Topi miring apa-apa Aku kok orang tahu mangane wak babi kok tak nyicipi sak iris. Ketika dia nyicipi sak iris itu boten istiqomah. Tahu istiqomah? Iki larangane Gusti Allah ya ora tak lakoni. Iki perintah Allah sudah tak lakoni. Niku istiqomah. Sekali saja wae dhewe gliwang niku sudah keluar dari nilai istiqomah dan agi kembali kepada jalan yang benar. Kemudian kita istiqomah. Karena wonten Bu, tiyang niku biasane ibadah wae ora tau ninggalke salat, boten nate ninggalke poso Senin Kamis, boten nate ninggalke poso Ramadan. Senantiasa baca Quran, pengajian bermalam Ahad. Tapi karena coba-coba melanggar perintah Allah, pas melanggar niku meninggal dunia, niku nggih wonten. Nah, wonten setunggaling cerita dari Syekh Mahmud Al-Misri. Syekh Mahmud Al-Misri dalam kitab beliau Al-Khawfu min Su'il Khotimah. Wedi mati dalam keadaan su'il khotimah. Jeneng bukune niku Al-Khawfu min Su'il Khatimah. Syekh Mahmud Al-Misri niku cerita bilih hunaka akhoni ahaduhuma al-asi wal akharu al-abid. Ada dua saudara, kakang adik. Setunggal niku tukang ibadah, setunggal tukang maksiat. Sing gedhi niku tukang ibadah, sing cilik niku tukang maksiat. Niku ceritanya sanes tiyang mriki lho, tiyang Arab niku, tiyang Mesir. Oh, berarti ceritanya kayak kaya. Oh, sanes. Niki ceritanya tentang Mesir niku.
Sing tuwa niku gawene ibadah. Ya salat, ya ngaji, ya qiraatul Quran, ya taklim, ya sedekah. Segala ibadah dia lakukan dan dia tidak pernah maksiat. Yang satu gawene maksiat. Yang seret ngombene ciu. Yang seret ngombene ciu. Yang mangan yang ora nyolong ora seger. Intinipun sing cilik niku maksiat terus. Nah, tiyang kalih niku tinggal dalam satu rumah. Tetapi karena karakternya sangat jauh berbeda, dipun pisahkan. Terus omahe niku tingkat loro. Atau bagi laulwi atau bagi sufa. Wonten sing tingkat 1, ada yang tingkat 2. Sing sepuh sing gawe ibadah niku teng tingkat dhuwur. Adine sing gawene maksiat niku teng tingkat ngisor. Niku jarang ketemu wong niku. Paling masih niku mlayu badhe munggah ya mung liwat, munggah dhuwur ibadah. Mboten nate kok. Umpamane bar maghrib Ketemuan jagungan tengah Enggak. mboten. nate. Nah, suatu ketika kata Syekh Mahmud Al-Misri, masih niku sing tukang ibadah niku batin. Uripku kok ngene-ngene wae. Subuh tani wudu, bar wudu salat qobliyah subuh, bar qobliyah subuh salat subuh wiridan sedeleng terus donga, bar donga ngaji, bar ngaji atus beratus sarapan, bar sarapan mangkat kerja. Kerja ku dhuwur salat, bar salat kerjane, bar kerja asar, bar asar bali ning omah, teko omah atus beratus salat maghrib, bar salat maghrib ngaji, bar ngaji salat isya, bar salat isya ngaji meneh, ngrungokke pengajian ning YouTube, bar ngono turu. Bendina ngono wae, kok bosen to uripku. Wah, tak jajal. Aku delok adikku kuwi koyone kok uripe jajal enak ora to. Obene apa to kae? Jajal tak jaluk tak ngombe. Kayak panganane apa to? Jajal tak nyici. Wis satene kaya sate wedhus apa sate wau. Akhiripun terus niki Kang Mas niki ingkang biasa niki ibadah niki arep medun. Lewat tangga. Tangga niku napa? Ondo nggih. Lewat ondo kan anu ini. Tingkat niku lho gitu. Mari omahku itu tingkat boten. Arep medun niku lho. Sak langkah, rong langkah mak jebret kepleset ceblok bum, ternyata nyebloki adine dhewe. Qadarullah kok padha matine. Akhiripun Allah ngutus malaikat. Malaikat kalih sing setunggal naminipun malaikat Rahman. Malaikat sinten? Yang satunya malaikat azab. Malaikat Rahman niku tumurun. Malaikat Rahman niku malaikat ingkang sae beto kain kafan saking swarga. Sing warnane putih memplak. Terus memplak ya. Putih sangat. Napa? Memplak. Ambune wangi melep-melep. Harum, malaikat yang ganteng, rapi, senyum, ramah, halus, tumurun saking langit. Badhe mendhet nyawone tiyang ingkang mati. Pikirannya awake dhewe mesti iki nyawane mas sing gawe ibadah, ternyata mboten. Sing dipendhet niku nyawane adine wau sing sering maksiat. Setunggale malaikat ngazab niku wau sing diutus Gusti Allah, sing wajahe gegirisi, sing ambune banter bacin ora karu-karuan, rambuté awal-awalan, rambutnya ora rapi gitu, lambine awuk-awuk, ambune ora enak, ledeng-ledeng, kecut-kecut, bacin-bacin, betomori saking neraka.
morine yo ambune ra karuan badhe mendhet nyawane tiyang ingkang ingkang ala. Dan ternyata niku sing dipendhet niku napa? Nyawane masing wow. Loh, kok iso ngono ki napa? Ternyata masih niku mati dalam keadaan suul khotimah. Adine niku mati dalam keadaan husnul khotimah. Kok saged husnul khotimah? Ternyata ketika masih kepleset niku adine niku nggih batin. Ya Allah ya Rahman, aku ke urip sing maringi Gusti Allah. Aku ngirup oksigen ora tau bayar. Ini mboten? Aku diparingi sehat, uripku seneng-seneng terus kaya ngene. Aku kok ora tau syukur karo Gusti iki piye. Wah, aku nuruti hawa nafsu ki ora pernah ana entek. Aku tak tobat. Mbok menawa uripku ora suwe. Aku tak marani Kang Masku ning dhuwur, tak belajar ngaji. Tak melu ngibah, akhirnya tunu munggah ondo, munggah tangga di wow, cik rong langkah telung langkah ketiban masih si kepleset di wow. Artinya cipi wow ya. Nah, cipi wow. Terus kehidupan kita di akhirat itu gumantung saking akhir dari hidup kita, apakah suul khotimah atau husnul khotimah. Lah pelajaran ini mboten kok awake dhewe niku kon maksiat wae, sing penting engko akhire husnul khotimah. agak sabar. Tak begini kata saya. Pelajarannya adalah kalau kita itu menjadi orang soleh, jangan coba-coba menjadi orang yang tidak soleh. Kalau kita sudah sering sholat, jangan coba-coba tak tinggal ke sholat. Awake dhewe sing biasane wiridan, alah rasa wiridan. Awake dhewe sing biasane ndonga, alah rasa ndonga. Awake dhewe sing biasane poso, aku Ramadan iki jajal rasa poso wae lah. Sing biasane sedekah, aku rasa sedekah. Sing biasane ngaji, aku rasa ngaji. Sing ora tau ngombe apa cium, aku tak jajal nyicipi cium. Sing ora tau demok rica-rica RW, Pak RW kata saya. Jadi pengen nyicipi rica-rica RW, sampun ngantos. Kalau kita sudah Rabbunallahu, kita sudah mengatakan Allah itu Rabbu, dan seluruh perintahnya tak lakoni, larangan kabeh tak doi, istiqomah mawon pun iku istiqomah. Dumugi dipun pendhet dening Allah supados mengke sing tumurun niku lho malaikat Rahman. Iki nyawane Mas Mudin sing dugi malaikat Rahman betomori saking swarga, ambune wangi, malaikat ganteng, malaikat ramah, hatinya lembut, nyawanya itu dibungkus dengan lembut sekali, dibawa ke langit yang pertama. Malaikat penjaga langit pertama mengucapkan salamun alaikum, selamat kepadamu wahai Roy Masudi. Naik ke langit kedua, salamun alaikum, selamat. Tapi menawi awake dhewe niku gawe biasane ibadah utawa ora pernah ibadah tur mati suul khotimah, malaikat begirisi ingkang dugi betomori sing ambune ra karo-karuan dibungkus kasar. Bawa munggah teng langit, teko langit pertama pun ditolak. Kuwi roe sapa Allah kaya ngono, aja digawa munggah, balekno ning bumi. Akhirnya dibalik di bumi. Nah, perawasani ingkang dipun
matine Allah niku napa to? Para ulama dawuh nggih punika al mautu 'alal kufri au 'ala maksiatillah. Ingkang dipun wastani mati suul khotimah niku inggih punika mati dalam keadaan kafir. Boten iman kalih Allah, boten percaya kalih Nabi Muhammad, tidak beriman kepada Al-Qur'an, tidak beriman kepada hari akhir, tidak beriman dengan takdir dari Allah Subhanahu wa taala. Mati dalam keadaan tidak beriman. Bu percaya nih kalau tuyul, kalau bibi ngepet, nopo kali, nopo kali ya sih orang kenal gitu. Bu percaya nih kali Gusti, beriman kepada Allah. Au yamutu ala maksiatillah, atau meninggal ketika dia sedang melakukan maksiat kepada Allah. Koyokan mas niku wau sing biasane ibadah kok pengen maksiat sak langkah rong langkah kepleset keblok mati suul khotimah. Nauzubillah min Jambi ini setengah songo dari motor ini rodo ini. Nah, niku suul khotimah. Mugi-mugi kula panjenengan sami dipun tebihaken saking suul khotimah. Allahumma amin. Insyaallah menawi awake dhewe niku istiqomah saestu jamaah ngaji, insyaallah meninggal dalam keadaan husnul khotimah. Yang husnul khotimah pokoknya mungkin uripe luwih enak ketimbang ning donya. Ning donya niku kesel betul. Kesel ning donya. Lungguh terus nih kesel. Gini betul. Jenengan sare we kesel betul. Turu tok we kesel kok ya. Wonten sing macul we tek esuk awan sore bengi macul terus kesel. Gila. Ning arep komputer we kesel. Masak waktu sing hobi masak. Kon masak kok dina rong bengi ora madhep. Kesel walaupun hobi. Sak cintrong-cintronge karo bojone. Ya kesel yang suwi gitu. Gendong maksudnya gendong bojone kan suwi-suwi kesel. Apapun dunia itu kesel. Apapun mesti kesel. Jenengan pikir sebutne nopo sing dari wong kesel. Wonten kabeh buat. Nah, mungkin kesel itu hilang nanti di akhirat. Hilang. Kalau udah masuk ke surga, kita tidak pernah merasakan kesel sama sekali, capek aja. Pokoknya enak. Nah, para usami, wonten tondo-tondone wong niku mati suul khotimah. Jenengan pernah mendampingi tiang badhe situ? Pernah nggih? Tiang ingkang sakaratul maut pernah nggih? Terus jenengan mendampingi pernah nggih? Nah, lah mungkin mendampingi wonten tondo-tondone mboten sah batin. Berarti sing tak tunggu niki mesti suul khotimah mboten sah. Ini sebagai pembelajaran kita. Jangan sampai kita mati dalam keadaan seperti ini. Ngoten nggih? Oh, malah batin. Aku kan nunggu nih Mbah Kain mati nih wah mesti kayak suul khotimah sampun ngoten niku. Ketika orang sudah meninggal itu jangan pernah dibicarakan kecuali kebaikannya. Makanya wong ngedusi mayit niku tidak boleh sembarangan. Orang yang memandikan mayit itu harus orang yang bisa menjaga lisannya. Dengkul ini bengkok. Tadi ngomong dengkul ini bengkok. Gitu. Panu ini gawat itu panu kan. Orang yang memandikan jenazah itu haruslah orang yang bisa menjaga mulut. Ya, jangan sampai nggak boleh kita menyebutkan kejelekan orang yang sudah meninggal. Nah, terus menawi dengan mendampingi orang dituntut la ilaha illallah malah ngomongi
macam-macam niku sampun dipun ceritakan datang tiang sanes kewajiban kita mendoakan. Mendoakan. Yang pertama ciri-ciri ini pun tiang ingkang suul khotimah al mautu ala maksiyatin. Orang yang meninggal ketika dia bermaksiat, nembe nglakoni maksiat, arep nyolong motore tonggo, ya nyolong motor, nembe gombleng, gitu, tiki terwong ngobut, akhirnya nabrak truk, langsung innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Pernah kula maca niku ing pangapunten rada saru wonten tiyang sepuh zina dilokalisasi. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Wonten niku. Kita ada seperti itu. Meninggal dalam keadaan maksiat. Ana wong muring-muring nesu-nesu nyente-nyente ujung blek mati. Gitu? Ada ceritanya orang itu wonten. Jadi salah satu ciri-ciri orang meninggal dalam keadaan suul khotimah itu orang yang meninggal pas nglakoni maksiat. Nembe ngrasani tanggane. Gitu? Suul khotimah. Buat teresa lagi, mungkin dipun tebihaken Allahumma amin. Wonten ing Sahih Bukhari Rasul dawuh innamal a'malu bil khawatim. Satemene amal niku gumantung akhire. Satemene manungsa urip niku gumantung akhire. Suul khotimah napa husnul khotimah. Pun untuk cepat. Nomor kali mautus syahsi ala su'udzanni billahi. Meninggalnya seseorang sedangkan dia manusia yang meninggal itu sedang berburuk sangka kepada Allah. Mati tapi hati lan pikiran ini berburuk sangka datang Gusti Allah. Aku ke urip kok ora tau enak, lahir kok ning desa, wong tuaku ora duwe, mangan tiwul wae angel apa nek beras. Gusti Allah ora pernah maringi aku rezeki sing apik, tapi kalau bojoku wedok kae kok ya cerewet ora karo-karuan. Duwe anak kok ya angel kabeh aturane, dituturi angel. Aku ngene iki loro-loro nang wae. Ora tau ibadah, paling-paling aku mati mlebu neraka. Ya mlebu neraka beneran. Mlebu neraka beneran. Kenapa? Dia meninggal dunia dalam keadaan berburuk sangka kepada Allah. Janjane Gusti Allah ki jane iki Gusti sing maha welas asih apa ora to. Uripku kok angel kowe. Utang ora lunas. Sesuk kudu bayar cicilan telu kok ya tanggale bareng. Beras kok ya mlipat. Ya Allah. Sedang berpikir jelek tentang Allah, dia meninggal dunia. Maka matinya dalam keadaan suul khotimah. Makanya Kanjeng Rasul itu dawuh la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu bil hidzan. Wonten riwayat Imam Muslim. Allah Kanjeng Rasul dawuh dumateng sahabat iki sahabat. Kowe iki aja pernah mati kejaba sliramu iki duweni penggalian sing apik karo Gusti Allah. Jangan sekali-kali kamu meninggal dunia
kecuali hati dan pikiranmu itu berbaik sangka kepada Allah. Berbaik sangka. Makanya berbaik sangka ketika meninggal dunia itu kedah dipun latih. Bismillahirrahmanirrahim. Kedah dipun latih setiap hari. Kalau biasanya awake dhewe niku menggerutu terus, tiang menggerutu niku berarti berbaik sangka atau berburuk sangka kepada Allah? Berburuk sangka. Wong muring-muring wae niku husnudzon apa suudzon? Suudzon niku elek, suudzon niku elek. Yang husnudzon niku saya. Berarti kematian kita itu harus kita kondisikan kita sudah berbaik sangka kepada Allah, dan itu boten saged ujug kedah dipun latih pripun jenengan ketika pergi ke masjid. Bismillahirrahmanirrahim, arep ning masjid dawuh Rasulullah, sak langkah dosaku ilang, sak langkah derajatku ning swarga diundhake. Berbaik sangka pada Allah. Iki dosaku kurang, dosaku kurang, dosaku kurang, dosaku sudo. Ketika jenengan wudu, bismillahirrahmanirrahim, mengusap tangan, duh Gusti Allah, Kanjeng Rasul dawuh bilih wudu ngusap tangan iku nyeblokke gugurke dosa-dosa kang ana ing tangan. Ngusap rai ya Allah. Dawe Nabi ini jenengan naik wudu niku gugurke dosa-dosa kang dilakoni wajah ya mripat ya mulut. Ada kebaikan sangka kepada Allah tentang ibadah kita diterima oleh Astagfirullahaladzim. Ya Allah, kula wingi niku ngapusi bojo kula tidak duwite cek pira Dik, kula matur cek sak yuta. Padahal mung 100.000. Berarti kula wingi ngapusi bojo kula ya Allah. Astagfirullahaladzim, kula njaluk pangapura kalih bojo kula, mesti kula yakin jenengan paring pangapura. Itu namanya berbaik sangka kepada Allah. Dilatih. Ya Allah, anakku kok orang munggah kelas. Oh, berarti Gusti Allah ke pengen aku luwih cedhak karo anakku. Aku pengen kurang napa mendampingi anakku belajar. Berbaik sangka kepada Allah. Ada niat baik Allah di balik kejadian yang menimpa diri kita. Mesti itu namanya husnudzon kepada Allah. Husnudzon kepada Allah. Nah, husnudzon kepada Allah yang kita lakukan setiap saat, itulah yang menjadikan kita meninggal dalam keadaan husnul khotimah. Jenenge wong husnudzon karo Gusti Allah iki mesti uripe seneng. Uripe pun saged mili insya Allah. Tinggal nomor 3, insirafus sahsi anit taubati hatta yamuta ala dhalal. Ciri-ciri tiyang ingkang mati suul khotimah inggih punika tiyang ingkang insiraf. Insiraf niku napa? Mlengos. Terus mlengos. Mlengos niku boten. Mlengos niku memalingkan. Boten purun taubat dateng Gusti Allah. Alah, dadak taubat barang. Ngene wae enak kok. Orang yang tidak mau tobat itu akan meninggal dalam keadaan suul khotimah. Dari dosa apapun. Ora tau sholat. Alah, terus kadang-kadang mau isin. Aku kira tahu ning masjid, arep ning masjid ke isin.
Isin itu masuk insirof, melengos itu bingung, tidak mau tobat. Alasannya ono isin, ono males, ono macam-macam lah. Nah, makanya menawi wonten tiyang kok ning langgar sampun terus kok dengaran jalur bencana seperti itu gitu. Alhamdulillah. Just dianggap bolo dewi yang biasa, biar nyaman. Dan mungkin wonten tiyang tahu di masjid dan di masjid, kemudian kita menjadikan dia agak nyaman, awake dhewe malah dosa. Aku masjid sebisa wae. Didengar ya, oke. Itu malah mutu, ya kan? Kata nih. Wah, iku. Sampun ngantos awake dhewe menguntungkan itu loh. Menjadikan orang mutu. Gitu. Sing paling saya itu gitu, orang itu merasa nyaman ketika melakukan kebaikan. Nomor 3. Sekarang nomor sekawan. Ijtima'u iswidadil wajhi wa abusi wa dhulmatihi 'indal mauti ma'al fi'lil qabih fid dunya. Berkumpulnya keadaan berupa wajahnya menghitam. Apa ini? Kita tahu wajah itu menghitam. Iswidadul wajhi. Nah, wa abusihi tur wajahnya meremut sampai bayangke wong sing mati lho nggih. Awake dhewe ku yen mati aja meremut, ngoten maksud iki. Aja meremut, kuwi dilatih kudune. Aku saiki tak meremut arep mati kok tak mesem mboten saged. Meseme dari sekarang. Mesem ning dalan niku mboten. Gue malah ditawari rokok orang bayar gitu. Mesem ning dalan. Wa abusihi utawa wajahnya itu masam itu meremut niku wau wa dzulmati haidal maut dan wonten nuansa napa gelap niku dipun wajahnya boten mencorong lah, wajahnya tidak bercahaya, wajahnya suram. Nah ini kudu dilatih dari sekarang, kudu sering sumeh gitu. Nah, sumeh arep mati aja sumeh. Napa delok malaikat? Monggo malaikat. Ojo lho, niku ngabus. Nggih, pun nomor sekawan. Pun jam 9. Nomor gangsal. Rafdus syakhsi ayyan tiko asyhadatani 'inda mautihi wa nutqihi bil fasadi was-su'i badala dzalika. Wonten tiyang niku kon dituntun mbah nyebut mbah kon nyebut malah badut keliru nggih. Sing perintah sing marai sing keliru mbah mandhareke nggih. La ilaha illallah. Monggo Mbah. La ilaha illallah. Terus menawi wonten tiyang dari situ niku jenengan celaki yang pertama. Yang kedua, suara-suara niku dihilangkan. TV ini kita dipateni, radio dipateni, dangdutan dipateni. Kalau cah cilik bengok-bengok pun dipateni, maksudnya ya disingkir-kiri. Cah cilik malah dipateni. Bila jenis yang pelayan di sekitar orang mau meninggal itu disuruh minggir dulu. Tiga duit li jajan supaya suasana itu hening, tenang, ngopi. Nah, nembe jenengan celai tiyang ingkang badhe sedo niku dari arah kanan, telinga sebelah.
terus jenengan tutup. La ilaha illallah. Sampun cepet-cepet batir apa? La ilaha illallah, la ilaha, bingung. Wong arep mati niku bingung, sedih, wedi. Alon-alon. La ilaha illallah. Jenengan rumokke. Menawi tiyang niki sampun nerokke jenengan mendel. Pun dituntun terus mendel. Neneng wae. Tapi ketika nanti orang yang mau meninggal ini kok mengucapkan kata-kata yang lain, le aku luwe, ya didulang riyen. Bar didulang mengke ditalkin malih. Kenapa? Karena dia mengucapkan selain la ilaha illallah. Lah niku kedah telaten munggoni. Sampai dia meninggal, terakhir kata-kata yang diucapkan la ilaha illallah. Kula niku pernah teng Ponorogo niku. Pun ditalkin la ilaha illallah. Bar ngucap la ilallah niku nyanyi. Tepuk ame-ame kelala. Amarga niku guru SD. Guru SD. Guru SD terus sing diulang niku mungkin kelas 1 kelas 2. Kulo ge kaget. Nek niku napa prasangkane keluargane niku kesurupan. Niku senes kesurupan karena orang mau meninggal itu, orang yang pikirannya sudah blank itu dia secara otomatis akan mengucapkan sesuatu yang pernah dia ucapkan, yang terpendam di otak bawah sadarnya, bukan kesurupan. Ya malah kesurupan atau banjur banyu ben jine hilang atau malah gelagapan mati. Bukan kesurupan. Orang mau meninggal itu akan senantiasa mengucapkan apa yang dia ucapkan. Akhirnya tuntut malik la ilaha illallah sampai dia meninggal dunia. Nembe mungkin dipun tutup matanipun bismillahi wa ala millati rasul. Nembe sedekah. Ya. Niku. Jadi salah satu ciri-ciri orang yang meninggal dalam keadaan suul khotimah tiyang punika boten kersa ditalkin. Boten kersa ngucapaken la ilaha illallah. Karena wonten tiyang sing ngucapke gampang, wonten tiyang sing ngucapke angel, wonten tiyang sing boten kersa. Tergantung napa? Tergantung kebiasaan. Menawi awake dhewe sing la ilaha illallah, ya gampang, insyaallah gampang. Kenapa? Kita sudah sering mengucapkan la ilaha illallah. Wonten 8 nih. Iki cek nomor 5, pun jam 10. Ingkang nomor 6. Tahawunus syakhsi fi ada'il faraidil wal wajibati bid'awal maradi awil ajzi wa mautuhu ala dzalik. Nah iki sing biasane kita akeh. Tahawun niku kakean alasan apa gampangke terus gampangke tahawunus syakhsi tiyang ingkang gampangke fi adail faraidi wal wajibati dalam meninggalkan kewajiban-kewajiban bidak wal maradi karena ngaku-ngaku loro awil ajzi utawa lemes. Arab sholat Arab pengajian gremes. Kakean alasan. Kalau dalam
itu hanyalah bersembunyi di balik ketidakmampuan. Paham maksud itu? Wong sing kakean alasan itu sebetulnya hanyalah sebuah alasan untuk menutupi ketidakmampuan dirinya. Kita mungkin. Nah, seperti itu. Bon, ketemu. Nomor 7. Karahiyatus syakhsi lil maut yang inda ikhtidarihi wa ziyadatu syu'urihi bil khauf wal qalaq wa 'adam istabat. Yaitu orang yang ketika meninggal dia membenci kematian. Aku aja mati sih, aku utangku wis lunas. Benci kematian. Aku rokok sih seger. Aja mati sih. Bojoku cek nom. Sate cek enak. Ronde cek seger. Aku aja mati sih. Nah, ini orang yang benci kematian. Nah, itu kebanyakan orang kan ngoten niku. Kebenci kematian. Kok anakku piye? Anakku cilik-cilik aku mati kok piye? Benci kematian. Nah, kalau dalam hadis Nabi itu dinamakan dengan al-wahnu. Al-wahnu niku napa? Hubbud dunya wa karahiyatul maut. Al-wahnu itu adalah sebuah penyakit yang menjangkiti orang yang beriman. Dan penyakit itu jelek. Namanya al-wahnu. Al-wahnu itu apa? Hubbud dunya. Terlalu cinta terhadap dunia. Aku sing kerja kok sing menikmati kok masjid. Aku sing kerja kok sing menikmati kok jamaah. Wa karahiyatul maut dan benci kematian. Ya. Terus walaupun awalnya dhewe niku pengen urip dawa, tapi ketika Allah sudah menginginkan kematian kita mau menerima atau menolak tetap mati. Gitu mungkin. Kalau kita menerima ikhlas kepada Allah surga. Tapi kalau kita itu buatan ikhlas, kok coba neraka oke. Karena itu suul khatimah. Ya wis apa jadi Gusti Allah. Wong sing menentukan Gusti Allah kok awake nglawan ya boten bakal iso. Gitu mungkin. Nggih. Bon, ingkang terakhir. Kasrul sana'i bisu'i 'ala syakhsi ba'da mautihi. Setelah mati, orang itu banyak dibicarakan tentang kejelekannya. Wis jenat, terus jenat. Jenat itu apa? Almarhum nggih. Wis mati ki wong jek ngrasani, sing dirasani eleke. Sawise kowe mati kono kene kok tenang yo, desa kene iki. Sakwise wong kuwi mati cak nom-nom kene ora enek sing ngajak uben-uben. Sakwise kuwi mati iki lho, pitik-pitik iki ora tau ilang. Karena ada sebuah hadis ngeten. Ada sebuah hadis ngeten. Marru bi janazatin, kata Rasulullah SAW dari Anas bin Malik, marru bi janazatin fasnau 'alaiha khairan faqala Nabi SAW wajabat. Summa marru bi ukhra fasnau 'alaiha syarran faqala wajabat. Faqala Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, ma wajabat? Qala hadza asnaitum 'alaihi khairan fa wajabat lahul jannah. Wa hadza ataitum 'alaihi syarran fa wajabat lahun nar. Antum syuhada'ullahi fil ardi. Ceritanya gitu. Pada suatu ketika, niku ada jenazah yang lewat. Ada jenazah yang lewat. Kanjeng Rasul kali para sahabat ngeten iki nembe riungan ngeten iki. Kemudian sahabat itu ngrasani, jenazah kuwi wapi. Salat atau gak, salat atau ketinggalan. Sedekah yo jos. Karo tangga teparo yo api. Ora tau kok ngomong elek, ora tau bengok, ora tau. Ora tau wong kelarang atine. Kemudian Nabi ngendikan wajibat. Apa wajibat itu? Wajib. Bar niku wonten jenazah malih. Mayitku naudzubillah, aku muga-muga ora kaya mayitku.
Mayit tidak tahu sholat. Kami nyumben-nyumben, barang-barang tonggo ini kudu hilang. Nuni Nabi Muhammad dawuh wajiban, wajib. Nah, sahabat Taklus Umar bin Khattab niku tanut, duh Kanjeng Rasul, wau wonten tiyang lewat, wonten jenazah lewat, sahabat ngendikan jenazahe api kok jenengan ngendikan wajib. Bareng wonten jenazah lewat malih, sahabat-sahabat ngendikan jenazah kuwi Allah. Jenengan ngendikan wajib, maksudnya wajib niku napa? Wajib iku yen ana jenazah kuwi api, jenazah kuwi api, masyarakat ngomong yen jenazah kuwi api, maka dia wajib mendapatkan surga. Ketika ana jenazah, wong-wong padha ngrasani yen jenazah kuwi elek, dia wajib mendapatkan neraka. Kemudian Rasul dawuh antum syuhadaullahi fil ardi, kalian itu adalah saksi-saksinya Allah yang ada di bumi. Artosipun kita itu manungsa niku mati ninggalaken amal. Gitu? Kita itu meninggal harus meninggalkan kenangan yang baik untuk banyak orang. Ojo mung apik awake dhewe tapi wong liya ora anggap apik. Jadi kita itu harus berbuat baik sebanyak-banyaknya, dilihat oleh banyak orang. Kenapa? Karena orang yang melihat itu akan mendoakan. Setidaknya batin apik niku donga. Boten artine awake dhewe ibadah ben didelok wong niku boten. Tidak. Namanya itu apa namanya? Syirik, karena kita beribadah tujuannya biar di alam bono karo wong. Bukan itu. Tetapi kita itu harus meninggalkan kenangan-kenangan yang baik bagi orang yang masih hidup. Karena itu nanti yang menjadikan kita salah satunya yang memberikan syafaat kita di yaumil qiyamah. Pun niku tasih wonten menjadi sebab suhul khotimah. Tapi sampun jam sedoso kurang sak jam. Wong rondo ki wajib niku lho. Rondo niku wajib, ngaji nggih wajib. Nggih, boten. Mugi-mugi nambahi pangertosan kula panjenengan sami. Mugi-mugi awake dhewe niku husnul khotimah. Sampunipun ngerti ciri-cirine suul khotimah, didohke saking suul khotimah. Subhanallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Yen pangapunten, mugi-mugi sehat walafiat, rezeki gampil, keluarganipun ayem tentrem, putra wayah solih mugi-mugi kumpul malih mugi wonten ing swarga. Allahumma amin. Dan pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya juga paruh mas. Nah, ditambahin lalu bu. Gue ingin rezeki.